Tata Gati saya Indriyaksa Sara Maruta Bawana Bana Margana kowe Antarja sing gawe bosah basih melasah prajurit saka dandang mangurit. Ayo Antarja anak Werkudara marage maju. Kala Durgamsa ayo nonole. Kala Durgamsa kowe ngampur-ngamu gawar gawe kisruh gawe giduh mapan ngono Ndwarawati kene. Bloko wae prasaja wae sediamu apa tekan kene. Goleki Ratu Ndwarawati Sri Bathara Kresna. Mundi dawuh Kanjeng Ibu Bathari Durga. Aku kudu bisa mboyong kembang Wijaya Kusuma. Kowe kena mboyong kembang Wijaya Kusumaton bisa nglangkahi bangkene Antarja. Gigit sung pengapit pabrak tumbuhan teng rel nyawamu ah. Ngidoni orang ajar. Yaksa Krura rupane sedeng Nalendra. Dicokot malah anteng. Wah! Wah! Nonan ora apa-apa bocah iki. Hai. Hai. Apa salah? Kurang ajar Wijaya Antarja. Ayo ngadeg. Ndi dodo nyododo ayo nono. Antarja ora bakal mundur jangkah yen mung musuh diapurmu Kala Durgamsa. Wah! Wah! Musmet sirahku. Kurang ajar. What? Waduh, mati aku. Aduh, tatap jalan.
Edian. Oh, iki gelut mung saring rapindah-pindah. Ayo maju re. Oh. Wah. What? Hai. Canda. Wah. What? Mati. Wah. Wah. Waduh. Waduh. Sanggon tok iki reson joget no ya. Aduh. Ya. Mainmu ngono wis. Yo. Hai. Ho. Ah. Hai. Hai. Kaya kalah perang musuh buta, Kang. Iya, Dimas. Wah. Angel kalah-kalahane. Mula nek perang iki aja mung ngandalke nganggo okol. Ning iki dienggo. Aku semangkat nganggo sirah. Maksud iki akal. Lah perang gelut terus, kalah terus. Aja meneh musuh buta kuwi musuh bojomu kalah. Mula nek gelut musuh bojomu sing digunakake iki ngulah menang. Yen gelut musuh bojo nganggo iki. Ora kalah wae. Akale dienggo. Kowe kuwi duwe kasekten. Kakang Antarja kuwi putu ula. Mbok Mimbawarna dadi ula. Iso Mimbawarna dadi ula iso. Ngrekasake sing nyimping ora. Disimping iki penak apa ditatake. Gemate. Kendang ya ditatake. Yen biasane apa diganti iki wae piye? Aja. Iki mono ning Blora, pengendang ampuh. Walat disimpingi pengendang. Wis. Sing maju Dimas Antasena, aku sing maju. Aku tak ngetok kekuatanku. Iki aku duwe apa sing ning bathuk sing menil iki. Angger sing menil iki tak peres. Metu banyune susuke sungut. Banyune sungutku iki sapa wae sapa sing kena sungutku iki mesti melonyoh dadane. Wis sarangan gelut iki kaya ngene iki. Oh!
Antasena, aku kapake Antasena. Culke Antasena. Wis ngangger tak piting kaya ngene iki. Ayo, maju. Wis, maju. Arep ngendelke apa kowe? Aduh. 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 Antasena aku culke. Ora watak aku culke dapurmu. Kena sungutku, wah, kelakon ilang nyawamu kowe. Kok sungut apane Dimas manuke? Biar wis ke mulih karo tangane loro bekem. Ngene iki ora bali meneh. Wambak buta gedhe dhuwur gagah gondrong. Nek angger wis disungut kaene wis lemes ora. Ngono sing dijagake. Wah. Ngerti ngono tak arah kuwi nek Maula kowe iki perang ora. Pengapesane apa nek wong lanang pengapesane ning nggon kuwi nek wong wadon ning nggon kae. Ora guru ngawur blas-blas salah sasaran. Ngantem kok nggon pupu. Oh, ora penak. Ngantem kok nggon pupu iki ora pas. Iya ya bener ning ndi? Sak dhuwure sithik. Ngono kena sungutku mudiar. Wo terus geru-geru kowe.